ayo nitih becak bune alon-alon ratane kabeh apik bune wis dicor kabeh kula kepenak tenan bune becak padi mlakune alus prasaja sing nyopir sopan santun tata krama ganjatane katek mantep orang rasa ora nyuara enak dirasa becak padi rina wengi dadan gemar wira-wiri golek penumpang upaya upa ora ninggal pelaturan kang wis ana becak padi nyata lan gawe kuciwa pak becak ana apa ayo ning terminale wonten sisih pundi wong ayu terminale wonten ing kutha Pati Pak becak kula papalan beli Gayare murah kok. napa purun kula bayar hamon niki awon asal kula mboten rugi sabar becak rina wengi pados rejeki walik kloso kacur kloso kasur semoga cowok pilih kloso apa kasur wi milih klosone Pak Ne nek badhe saru kasur yo malah luwih seneng wi heeh saket sekele wi tenan kloso yo luwih penak digelar wi lo pilih kloso Mas apa pilih kasur yo milih kasur no padha-padha bisa kanggo turune pilih ning isor apa pilih ning dhuwur kek ndang mater tak enteni wong sulani manut kowe kepiye penake isor dhuwur rasane ra padha wae
ya sing suwe to. Aja lali opahe Ora, ya ora. Tak suwunke karo Mbak Kadus. manut alon-alon tak cakali kewemrene tak uruti Iki luwe adoh sakmene begene. sing putih Alah jempo sikilku kos leo wingi sore. tak uruti mas nganggo klengok lanti jempol sikilmu ben pule dadi cilik Laras Krido Taruto juga masih bersama audio sistem Riri audio sistem Ijil saking Seragen dan para kadang produksi video syuting Mas Dwi Putra